ayo manalon-alon wae anggenipun hanite kudu ya Mas. Putra putri saking putra Birama kang katon gandes lan uga katon lumes pasuryani lan uga katon mencorong busanane katon lembean merak kasimpir ledang lir kadang nyampe karang asa sunduk simpe ngore ning ngopi naca mengker adolire kang katon kandhe sak solahe lan sak solah bawane manwah wonten panipun Bapak Gunawan putra Birawa Bapak Wagi yo ho yo oh lo ayo loro sing ati-ati yo nduk rayekno sesarengan kanca-kanca amburadul dan juga kawan-kawan dalu mriku. Ya. Hey. Lo. Do Angel eone sapa iki mau? Pak Plutuk. Pak Ketuk. Eone Pak Ketuk lho. Hei. Yuk. Ya. Ya. Hei. Ayo. Tos. Lo. Hop. Yo. Tos. Kaya ngene iki kaya. Wus. Ayo nduk. Yo. Putra Birawa. Ais. Yo. Sing dituku-tuku rino lawan wong iki Mbak Asuhe. Yo.